Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Isma Ois. Halo pemirsa, selamat pagi, selamat beraktivitas. Kali ini Mbak Isma mau sekolah pemirsa seperti biasa ya, ngeterno di peri sekolah. Dan ini ada acara, alhamdulillah, maulutan Nabi pemirsa di sekolahan. Jadi kali ini Mbak Isma anak-anak disuruh membawa apa jenis nasi, nekak nasi jajan pemirsa. Nanti Mbak Isma apa beli wae jajan seribuan ya pemirsa. Ikuti terus kegiatannya nenggok sekolahan, acara di sekolahan, jangan bosen-bosen pemirsa. Ki lagi iki yang memperingati hari apa namanya maulutan di sekolah. Disuruh pakai baju muslim pemirsa. Nah, ini pemirsa, Dik Ferry sudah maca ganteng kayak apa Pak Ustadz. Iya kak, kayak apa? Suruh pakai baju muslim terus membawa jajan pemirsa, panasi. Oh, pakai bajunya muslim. Punya merah, tapi jaluke sing warna abu-abu. Songkoke ra gelem nganggo peci, nganggone songkok kaya mbawek pemirsa. Ganteng ya. Wele. Kaya kaya nganu, kaya apa? TB. Sing film lho. Kaya Mas Ilham. Engko ayo tembas jajan. Ini nggawa soalnya sangu apa jenis banyu pemirsa. Terus kon apa nih kok sholat tuh gak paten sih om dijawab dan kok sholat pora kon gue sarung pora jadi ini alhamdulillah ora alhamdulillah kudu pilek pemirsa mulai kepres ay kon gue sarung pora niringin di kanan ini pi suruh bawa sarung buka gak tapi kok bunda menari, gak tapi bunda ngomong suruh bawa acara mau anak-anak TK kecil maupun PAUD TK besar enggak maulutan Nabi disuruh pakai baju muslim dan bawa nasi atau gak bawa jajan kok terus acaranya dimakan sendiri terus dimakan pulang sarung. Gak ora sholat kengko prei. Prei sholat ke prei. Engko maulutan Nabi. Sholat musolaan so apa nih? Ya setiap hari Sabtu. Oh hari Sabtu. Ayo berangkat ya. Tuku jajan. Tunggu lah. Belum kok selak ke Uman jajan nih. Tuk neng pinggir seribuan Reno lima wes 5.000 kok sebanyak kok. Mudi mam dewi. Ya. Ayo berangkat. Sampai kanca-kanca nih. Kanca-kancane ya nggo bawa padha, kabeh semua bawa. Dadi rasa kei. Padha nggawa jajan kabeh kok. Engko rene sing nggo sego. Wis ayo ngadeg. Kae tase bawa air. Jame wis mepet. Yes, saksikan terus kelanjutannya Mbak Isma nanti ya pemirsa, mau beli jajan dulu lagi ke sekolahan. Ikuti terus pokoknya. Jangan bosan-bosan bersama Adik Ferry. Bawa jajan beli di sini. Mbak Adil juga beli jajan. Kak nasi ya, enak jajan ae. Nang milih. Kayak ngene lho. Eh. Ribuan nggih, Bu. Ribuan. Murah meriah, ayo. Duh, gak usah jajan, Dek. Gak. Jajan kok, Ibu. Aja gerak-gerak kabeh to, Dek. Nah, iki ya wis gerak-gerak. Ndang liyane nek. Suruh 5.
ya kuwi. Ya. Ayam, ya. Jilabi, roti. Roti. Hmm? Sigi. Jajan. Foto jajan kabeh. Masuk ya Allah, orang nek uang ah. Mana mas siwas gage-gage. Eh, penggo sarang ora? Gak salat eh. Oh, lah iya. Sing mari iki engko mbek salat, Bu, ngono iki. Ning grup kok kana kowe. Lah bermain mulai to. Ayo. Wis. Iki tok, wis. Ayo di, apa Andi, Jamil Andi. Rame banget, Son. Pasare cek sepi sekali. Ayo. Ngonten. Gimana mlaku? Ndak tenan eh. Wah, aku ora percaya nek mlaku. Kene yo mlaku ayo. Ayo sepi, guys. Ha guys, cek sepi guys sekolahane lho. Sejane apa, yes? Gak apa yes, kakak macak cantik. Oh gak gelem, aku mau ya tuku ning kono bu. Jajan yo. Jajan ae nah yo. Sego engko ora dipangan yo. Iki. Engko mangan ono ana sing mule yo gak salat kok. Eri ning kono e. Wes derana. Awake gemol yen nang mau. Lah yo, lha wong awake lemu cah. Tapi gak muat. Kabeh. Njaluk anyar kabeh. Lah lemu cah saiki dik kae cilik yo. Kae cilik yo nam. Mangan apa ngemil ya? Mangan itu tuyan. Mangan segone tuyan. Yuk wis mari. Hai, ibu besti satu nih lagi. Panggang lagi dikek ngonten panggang anak sing ngiler pengen yo request aku lawoi sama anggone saya lawoi gampang lewat duit cara sih oh anak e bakul wae purik pindang aku pindang ora kuwi iki ayo kuwi namae pira iya aku tuku gunung kan orang yang biru orang bapak-bapak konten apa iki dilanjut ning pasar guys kontennya guys blonjo lha aku mau tuku lombok tok engko sesuk masak lombok tok digodhok. Sesuk malah minggu kok iki mang gak malah gak blonjo iki piye?
Udah kayak Kerry. Ada Kerry. Balik layar gitu.
Sudah? Saya yang tanya Queen, Queen sah. Peri. Nih, warna busri kau nampen ketok. Wah, sepatunan lo. Queen yang tengah. Wes, ayo. Masa ada di sini, gendis. Biar depan. Satu, dua. Lagi. Ganti kaya. Jumpa lagi. Ke atas. Wes. Oke. Sudah Bu, yo temu. Mau urung nyemplungno sih esuk Senin. Ini lho kopiahe. Ki pengen kupakan marmut biar gowo, Per. Kupakan marmut dulu. Kupakan marmut iki. Di. Marmutnya mati. Iya. Urip ayo. Nah, Peri. Masya. Lo Christine apa Bel? Ya, mantap aja lepon ya. Aku di marmut. Dua. Ayo nama aku tak tahu no. Marmut. Kak. Lucu ah sa, lemu-lemu. Peri. Happy birthday sayang. Mbak Isma lagi pulang ya pemirsa. Alhamdulillah acaranya sudah selesai. Ki Mbak Isma neng kamar apa yang salin pemirsa. Terima kasih sing wis like, komen, and subscribe. Wis selalu nyupot Mbak Deni Mbak Isma. Nggae saran, semangat, masukan, kritikan wis ditonton terus. Iklannya wis gak di-skip. Matur nuwun. Mbak Isma pamit wis mengikuti kegiatan Mbak Isma kali iki mang yo ning sekolah pemirsa mau mulutan Nabi acara anak-anak sekolah TK dan PAUD. Ora iso nyuting sedetil mungkin soalnya yo nang pemirsa acarane ngono kuwi yo. Gowo jajan terus kemang pulang enek bagi-bagi es krim kancane Dik Ferry yo. Muga-muga rezekine tambah lancar, diberi sehat panjang umur. Mbak Isma pamit, becike titik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.